maju swan suku banjur pinanggian kalian paman Duno. Kulun itu akan kepareng ingkang rayi nyun bekdal sunilah tak kepareng kidi mas. Ing sencake kang ngeti nunung unggul gataniro perangnya kontesan rayo yang kadulu in katul katio wirang tumandang paman Duno enggak ya senyaki kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo. Oh iya iya tak tompo ya nggih. Tak tompo kanthi bunga. Pangastutiku tampan ana senjaki. Kulo pundi pun mestaka mugi dados jimat pari. Manut gawe koko Prabu. Yen maman durung bakal pinanggihan marang. Oh iki ngene nggih. Kaning manung dikane anak Prabu Bathara Kresna yen to pusaka kaca pasan dilinterake marang kowe. Ih, keporestu. Mula kang sang kowe ku nggih. Pusaka kaca pasan bakal tak suwun ngampil. Kanggo kae katerman negara ing Astina. Bab menika gampil. Nanging wonten syaratipun. Syarate aku manut. Yang penting kaca pasan bisa tok parengake. Aku modal piye manut? Modal penyewaan ora. Mboten tau nyewake pusaka. Oh. Ya ora apa-apa, nyewake klambi wae nek apa. Eh. Mah mitayani. Panjur panuwun apa nggih? Gane menyan pun paman Duno niku satunggaling pandhita. Ing sampun kondang dumugi pundi putih. Cen kondangku ki tekan kono-kono. Ya aku ki pandhita. Tekan Bantul bareng e. Kondangku ki. Eh. Kanjeng menawi paman durung satunggal pendhita kula namung kepengin mangertos menggah jero cethek ing rasa. Ayo nek rasa klan jajaki kepiye kanthi cara cangkriman. Oh iya ya es kek babane ana kene ing kotak. Mengko tak babare apa sing tak takake. Gandeng menika wapan tinggil pinatruto. Kados kirang prayogi. Lah piye nanti aku manut? Monong pantai. Sing sepirane wong? Monong gunung. Konong lar sentulo wae po. Piye ya, hek matur. Arang wong butuh ki ya nang dadi jak manut. Mana mundilan? Menawi wonten kising samudra kirang prayogi. Langkung praik wonten ngalun-alun kemawon. Oh iya ya. Ya wis manut. Ngalun-alun utara apa ngalun selatan? Ngalun-alun negari Indrawati. Oh iya. Tak sagu sing saki. Ger wonten paring dawuh paman. Gandeng sampun cetha panipun ing rayi malah paring ing bapa nyun pamit. Minangkani menapa dados aturipun ing rayi. Ih,
kejawi namung diraken tindakipun Paman Duru ning atus-atus. Aja suwis-suwis nyaki ditututi. Ora bakal gantelan. Tapak minta tututi. Putra Kunggir Nroko Suro wonten paring pangandika Rama. Kananegara Durawadika dinampa cobaning Jawata. Amarga jeneng sira bakal nggayuh kanugrahan. Dumadakan ana dadakan anusuli. Tekane Paman Durna inging ing kono mungging tata gelar. Bakal ngampil pusaka kaca paesan nang mungging batin tumrap rasane Purnama wis ora bakal sisip. Yen putraku yen Paman Durna iku mau sejatine mung bakal ngreka daya. Lajeng gane sampun cetha mekaten Rama menapa kepareng inging putra Sabyantu kalian Paman Setyaki nyingkraken Pendhita Durna. Kaya kurang prayoga malah bab iku wis tegakno. Jeneng para banjur anengaken marang gegayuhan kita anggone bakal nggayuh Wahyu Manik Mandaya Trutuh Kumulsari. Yen ngaten kepareng inging putra namung dherek lan nyuntambahing pangestu Rama. Iyo nggir Nraka Suro. Tak pengestun sombo un paring adawu Rama. Siku perdandanan diri mekadang mumerdo ngupaya wahyu kinaryo kanthi murih banjur panuwun kadang mumerdo bisa kalaksan. Ngestaken dawuh Rama. Keparenga ingin putra nyun pamit nyun tambahing pangestu Rama. Ya tak keparengake. Kakang Pati Udawa, nun. Wonten paring pangandika diwaca. Para wadya bala banjur bodolno ing supaya ngawat-awati marang dimastiyaki anggone mrepeki Paman Durna. Yen to ing kono banyu klepo ing kahanan. Banyu Sabyantu para wadya bala disiagakake. Nunggu tu akan dahulu keparunging abdi madal pasan nyun tambahing pangestu sinun iya tak keparang lagi Purna sabdaning nalindru sabdo pandito ratu sabdo pangcetak pandito temratu ngaran pangan dikan nalindruan sabdaning pandito datan ono bedani. Yen panitia nyabdo sepisan manjing waroto tiang sanegari. Yen panitia nyabdo sepisan manjing telenging sanubari.
arso kunurgaton dapur abdi bedoyo jelek songkoing palangan kinabri purabit di bedoyo yang kacondruk iya dewa karing purawi apsoro tuin purhapsari Thank you.
Us kunduru datung sanoto Ndrawati. Kunduru ya emang kuduko awet ing Prabu Kyoso Sri Pangati datan keparing kandeng. Sawise keparing kandeng wonten jenging gapura Dono Pertopo. Mulatuk kori Dono Pertopo kang ing kono. Kinaro dadi panglipur ing gali. Ini kacontot sing kenging gapura sak Arga Suta. Arga wis ngarani Gunung Suta anak sak gunungan kenging gapura. Dure pungutri putang lan trisa kang kinu adek-adek besi Baletung Sat Prunggusari. Nyawating gapura pinan inten bumang gedhene sak kambil katutabone. Yen dalu pindorino yen rino rebut srot nang Hyang Pratangga Pati. Undang-undang jerambah akik bang jejubinan mergi turu sing datun pinaringan pepedun dan istampan probedoyo pating gelebiar pating lor singkating carito riko semenu agung kinapak inging garwo tetigo kio manjing ing panci bujono kasediakan maneko-neko mawarno aru dedaran. So unjuan, iwo semulut datan ke paring landaran ngunjuk. Awit tase kemen bening penggalih, tat kolowonten setinggil binaturoto. Dino negari ing Ndrawati nompo co bening jawoto. Sanyo pariporno, por abdi kang ke paring angli, por wujud abdi bedoyo. Ajar bedoyo ajar simpi datan kathah. Among kawanan dursi kepala pepinyan sering gedasih teleng-teleng gumer-gumer teleng datun. Ewa semua datan kerso karena ing penggalih porap dikinen wang sulun papan rodi di suang-suang sigro manjing ing sasos nuci manukung keparang ing jawoto murih negari Ndrawati saged meni toto ditentrem ayam-ayam ingin wonten ing pamujan datan cinarita kocapo ing wonten pasiban jobo Regnopati udo ngawisang yaning poro wadiyo bolo panglawe sayah kumle beding dwojo umyang gumur suara nih yen kacondro koyo menjangan ketawan kata kaping prawandawa sumabeng babarisan ro nang kono
aro nang kono gawe klara serwang-wang Siwapati Udawa wonten paring pangandika anggir kepiye kanang Purwadya Prapasta budhal lagi yang ngetipun sampun mboten nguciwani mbok bisa wancani rampi dawuh yang tukanan koyamu mingkari mongso buduh paman secagi awat-awatono ingin tak kuat lagi yang tuk ingkun mengku banjur pendito duro raijen lakune bab menikut cekap ingin bobo kepatian sawise koyamu banjur aku njaluk pamit dirake koko prabu kejauh saking menomong dirakan tindaipun anggir sombu murisaket katarimu ingin tuk datus panpun ing roko nyih anggir prabu stijub paman patih Udawa Turnoino panalingan niro lumajaring latrilining asang astro jumena kabisanan jonga kang buntang ing akasa ana plek kutuk manyar-manyar. Dijuni kula Kakang Durna. Kok ketingalipun kaya karnang penggalih saged napa angin bung lembat. Kaca paesan Kakang Durna. Ya kenana dinarani bisa ya urung ora ya kemungkinan ora iso. Oh nggih. Kok tembunge rada meningkat. Meningkat. Turna gaul ya anggape. Turna sok gauli ya. Dianggep ora apa.
Pun gek matur napa. Iso oleh gawin. Ah niki mau ngeten jine jebul-jebule nggih. Pusaka kocepah niku pun dilindari kalih pun cecagi. Oh nggih. Dadi wekdal dinten nika wonten tanganipun cecagi, cecagi. Lah sing biyen cecagi kene karo aku nginggit dinggit. Kan iki dame, dame. Kale kula mah basa senjaki. Weh. Aku aneh temen. Aku amarga daya pangaosane. Krisku. Sing jenenge Kris Udan Mas. Oh nggih. Niku apa dinyang 100. Rangkane awong Kris ampuh ya 100 ala aku tadi dalang ketoprak iso 350 to ora usah disebut bati-bati apa ora nek bati jan sekopoke ya mung semono kae. Nah ini kini kok jadi memang matur. Nah senjaki tak lembuk. Dewi di patem boyo. Kepengen cak cangkriman potro piloso. Babakan roso. Gosok ginosok kali kulo. Kuiki bahasa ngendi? Ana basa gosok gino. Cek-cek iki tukar kawruh kali kula. Oh arek ngat. Pun mboten sah gambleh warna-warna. Kek ditemoni senjak. Mangke kula temane ngampun kados.